Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing kepanggih malih kalian Bu Aninta ing video pembelajaran basa Jawa. Pamanggihan dina iki Bu Aninta arep njlentrehake babakane struktur basa ing teks narasi cerita wayang. Apa wae struktur basane? Gatekne video pembelajaran iki kanthi titik. Selamat pagi. Bertemu lagi dengan Ibu Aninta di video pembelajaran bahasa Jawa. Pertemuan kali ini, Bu Aninta akan menerangkan tentang struktur bahasa yang ada dalam teks narasi cerita wayang. Apa saja struktur bahasanya? Perhatikan video pembelajaran ini dengan teliti. Struktur teks narasi cerita wayang. Ancase piwulangan dina iki, para siswa bisa ngidentifikasi struktur teks ing cerita pewayangan. Tujuan pembelajaran hari ini adalah para siswa bisa mengidentifikasi struktur teks yang ada di cerita pewayangan. Struktur teks narasi iku enek orientasi, komplikasi, klimaks, resolusi, reorientasi, kari dhewe diarani koda utawa amanat. Dalam struktur teks narasi terdapat beberapa struktur yaitu orientasi, komplikasi, klimaks, resolusi, reorientasi, dan yang terakhir sendiri adalah koda atau amanat. Saiki orientasi. Orientasi uga diarani tetepungan. Panggone ana ing paragraf dikenalake karo tokoh, prastawa, latar wektu, panggonan, lan kahanan. Orientasi juga disebut dengan perkenalan. Tempatnya ada di paragraf, dikenalkan dengan tokoh, peristiwa, latar waktu, tempat, dan keadaan. Struktur teks narasi sakliyane orientasi enek komplikasi. Duweni pengertian yaiku titikane wiwit ana prakara. Struktur teks narasi selain orientasi ada yang disebut dengan komplikasi. Komplikasi mempunyai pengertian yaitu dimulainya masalah. Klimaks duweni pengertian yaiku prakara dadi ruwet ndadekake prakara ngambrawara. Klimaks mempunyai pengertian yaitu masalahnya menjadi sangat rumit dan menjadikan masalah lebih komplit. Resolusi. Resolusi nduweni pangerten yaiku prakara wis kudu enggal diudari lan njupuk keputusan. Maksudnya resolusi yaitu masalah harus sudah dicari solusinya dan diambil keputusan. Reorientasi yaiku pamawas ulang ngenani prakara. Reorientasi iki isa uga ora ana ing teks narasi. Reorientasi itu adalah pemawasan ulang atau penceritaan ulang tentang masalah. Reorientasi ini biasanya ada atau tidak ada dalam teks narasi. Jadi belum tentu ada reorientasi dalam setiap teks cerita wayang. Koda atau amanat yaiku dudutan sing bisa dijupuk saka paragraf sing jelasake nilai budi pakerti sing bisa dadi patuladan. Koda atau amanat yaitu kesimpulan yang bisa diambil dari paragraf yang menjelaskan nilai budi pekerti yang bisa dijadikan contoh. Saiki tulodo saka orientasi. Sekarang contoh dari orientasi. Jenengku Gatotkaca. Aku mung bisa nangis kekejer lan mancal-mancal.
bapakku Werkudara lan Ibu Dewi Arimbi kaya lagi kerubuhan gunung. Mengkono uga sing padha rawuh Sri Bathara Krisna, Uwa Prabu Puntadewa, Paman Arjuna, Paman Nakula lan Sadewa uga melu sungkawa. Tak deleng Panakawan Uwa Semar, Sigareng, Petruk lan Bagong sing biasane cengar-cengir uga melu sedih. Diarani teks orientasi merga saka teks iki ngenalake para tokoh wayang sing ana ing carita wayang iku. Dikatakan teks orientasi karena di sini adalah tentang perkenalan tokoh-tokoh wayang yang akan ada di cerita wayang tersebut. Saiki tulodo saka komplikasi. Sekarang adalah contoh dari komplikasi. Komplikasi iku wiwitane ana prakara, mulai terjadinya suatu masalah. Weruh Ibu Arimbi nangis, aku melu nangis maneh, tambah banter. Ari-ariku isih gandeng karo awakku. Bapakku Werkudara wis nyoba nganggo kuku Pancanaka. Ora bisa. Kembang Wijaya Kusuma kagungane Uwa Krisna ora masah. Pasopati lan adot dedaline Uwa Arjuna uga ora mempan. Sanjata cakra kagungane Uwa Krisna malah ngetokake geni meletik-meletik. Ning pancet ari-ariku ora bisa pedhot. Ini dimulainya terjadinya masalah. Masalahnya adalah ari-arinya masih gandeng dengan badannya. Semua senjata yang dipunyai oleh para paman tokoh wayang tidak bisa memutus ari-ari tersebut. Tulodo saka klimaks. Ini adalah contoh dari klimaks. Klimaks yaiku prakara dadi ruwet ngandharake prakara ngambara-wara. Perkara lebih ruwet lagi, lebih besar lagi. Contohnya seperti ini. Bebarengan karo Bathara Krisna, kabeh padha muji donga, padha prihatin supaya enggal nemu pepandang. Akhire rawuh buyutku Begawan Abiyasa. Panjenengane banjur ngutus Paman Arjuna nyuwun pitulungan pusaka marang dewa. Baline ngasta sarunge pusaka Kuntawijaya. Arjuna golek pusaka kok mung oleh sarunge iki kepriye ta Yayi? Pitakon Prabu Krisna. Nun inggih Kakang Prabu, senjata Kuntawijaya klentu dipun paringaken Adipati Karna ing Awangga. Kula namung saged ngrebat warangkanipun menika. Masalah lebih rumit lagi karena Arjuna hanya bisa memperoleh sarung dari pusaka Kuntawijaya. Contoh saka resolusi, tulodo saka resolusi. Resolusi iku prakara wis kudu enggal diudari lan njupuk keputusan. Resolusi itu adalah masalah harus cepat dicari solusinya dan diberi keputusan. Tulodo saka resolusi. Ora oleh pusakane ora apa-apa wis jamplong. Coba pedoten ari-arine ponakanmu. Temenan bareng warangka Kuntawijaya ditamakake ing ari-ariku krasa maktes. Getih abang netes, ari-ariku pedhot, kabeh padha bungah. Aku nangis maneh tandha gembira. Nanging aneh, warangka sing kanggo ngetokake ari-ari mau
ilang musnah. Uwa Arjuna bingung lan kaget. Prabu Kresna mung mesem lan ngendika supaya aku dijaga lan diadohna saka Kuntawijayane Adipati Karna nganti tekan wektune. Saiki tulodo saka reorientasi. Sekarang adalah contoh dari reorientasi. Dumadakan ana sing teka pawakane lemu, bunder, anahe bisa mabur. Tekane mau saka langit. Berkicang Warudaya ditegor uwong. Lere-lere kali conde sapa sing duwe. Insang sing prapta Wekudara, anakmu sing tetuka bakal dak gawa disraya para dewa. Aku digawa mabur, dilebokake ing kawah Candradimuka, digodhog bareng karo gamane para dewa. Aku nangis nanging arep kepriye maneh. Tuladha saka koda utawa amanat. Contoh dari koda atau amanat. Urip iku saderma nglakoni. Kabeh wis ana sing mranata. Kita mung kudu njaga kautamaan lan tumindak sing becik. Dudutan piwulangan dina iki. Struktur teks narasi iku orientasi, komplikasi, klimaks, resolusi, reorientasi, koda utawa amanat. Cekap semene piwulangan dina iki, muga-muga apa sing wis diwulang iki bisa ngasilake ilmu sing manfaat. Sakabehe piwulangan iki ana ing buku paket Kirtabasa kelas 7 kaca 41 nganti kaca 42. Cukup sekian pembelajaran hari ini. Semoga apa yang sudah kita pelajari hari ini menghasilkan ilmu yang bermanfaat. Semua pembelajaran hari ini ada di buku paket Kirtabasa kelas 7 halaman 41 sampai halaman 42. Wassalamualaikum. Jangan lupa follow sosial media sekolah kita untuk mendapatkan info terkini seputar sekolah kita.